Hei Warogo Astabrata. Lho lho, lah kok mbok buka ning kene iki lho. Weh. Oh. Digo jalan. Sang rongko saking. Tak kira nek arep. Awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
pun risang pati bujangga anom ingkang ngrepek bitaling para wadya saking antarang itu komplit. Oh, ganongan. Ganong. Awas. Yuk. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas pikir. Ayo senggak kabehnya. Tepuk tangannya mana yo? Oh, nggo jungkir balik. Ya. Lala loro. Oh. Awas. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang. Heeh. duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jari E lho, Dik. Ayo. Hop. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Wes sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Ya aku sira ngene kaya son. Oh. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Nanti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Oh iki. Oh iki nggih iki. Oke. Bener. Awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi lho. Mbok panggung pisan. Oh ya. Oh ya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas. Awas. Kok iso bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki lho nyantol Mas. Piye ya iki? Kok lah ya kok kowe buta cakil umume lek nggawe ganongan iki ngene ya. Lah iki ngene. Ora mentolo nyawang aku. Mas iki mung tepakmu ya Mas. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Irik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Hei. Oh.
Sampean saiki ning kono meneng karo ngene ya. Sik meneng. Karo ngono tapi panggan. Kaya mang. Oh, ngono. Oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Hei! Iya. Merono malah. Ya, ngono. Wah, iya aku. Awas, ayo, yuk. Ayo, tes, ayo, satas, awas, Ayo, pas matane. Pas matane. Ayo. Cuy. Piye ya. Wis. Sudah. Wah, nyangku remuk kabeh iku. Ya ora apa-apa apa mau rusak neng kene berarti kan sitok tak pek. Niku angsal. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur mugi-mugi sembah nuwun, Ibu. Brambange batine akeh. Amin, nggih. Wah. Kenapa